Namine ya. Masyaallah Bu Haji. Yai Le Dermawan nggih. Masyaallah jan piyayi lek nyah-nyah kaya ngene iki lho Mas. Kados napa Ibu Haji mboten ngersakaken request lagu Bu Lurah? Niki wau Oh sing dikersake. niki wau masyaallah. Apa ngendika menawi sampun napa niki wau tembange? Nggih. Lintang asmara panjenengane badhe paring sih katresnan nggih. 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 Kalian jenengan no. Oh nggih, foto-foto mriku mumpung pinanggih nggih. Mbak Sis.
Nah, monggo. Nah, iki dokumentasi ya. Saben-saben awake dhewe sowan ana ing Gunung Buthak Kediri kae ya sing nyponsori ya Kang Sis karo Budi Nyamini kuwi. Ya. Terima kasih. Sehat selalu Kang Sis. Nggih. Bu Lurah matur nuwun nggih. Tansah pinaringan rahayu wilujeng ya. Antuk pengasih saka Yuwang Agung. Ya, nggih. Amin. Mangke kalajengaken gara-gara genduk niken karo Mbak Lucy nggih. Wah engko sing luwih hot, sing luwih jos. Ya, nggih. Mbacutne glaring crita luwih dhisik ya, Mak. Iki nganjuk, Nduk, 3 perkara kudu kecekel antarane lakon, lagon karo guyon. Ayo tak dherekake, ayo. Kuku sing dupaku melun ngeninging biasa ngapake